Tapi nanging kawidadan ring sambi kula bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Petra padha slamet sak praptamu. Regana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petra. Tak tampa pangestu Tampanana. Punakawan Bagong Pandhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestunipun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestu Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Oh, Petra kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok maksudmu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang yen Pegawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra? Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sapenake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok menganane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petra iku kondang nang nggone sowan piyayi luhur? Apa kondang Petra kuwi nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi. Wong ora duwe iki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petra ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula, nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuarani elek, dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ki ana pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng. Oh ayo. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Pandurna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak apa, pangestu Tampanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Pandhararja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestu Tampanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau cegetan aten, ora tau neson. Slagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong, kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu, ora. Wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestuku Tampanana ya, Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punakawan Petruk, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata. Nggih. Ana wigati apa? Mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Punakawan Petruk. Mugi dadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganing dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mbotenipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabtawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa nanging gagar wigar tenantuk karya.
Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang ngendi. Nek panen iso nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuhun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas. Lawange gembokan tumuntun wonten cantrik sing matur kali kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina wes kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun sowan kula wonten sanipun Sinuhun Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sakmangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh nggih. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to, Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan niku adu arep. Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, aku tak maju. Nuwun sewu keparengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bapak Durna. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi Penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah, kula ajeng nyuwun priksa. Pandhawa menika lenggahe teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten? Bapak Penemban Durna utawa Eyang Penemban Durna kula aturi paring dawuh. Simbah pendhita kula aturi paring dawuh. Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahing para Pandhawa. Ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta. Ah, gandhok plekundhuk swalu gembol sumarante hawala. Petruk, pripun? Wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathuk, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahe endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi ora sampe melu wak pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus sih arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Aulung modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sak kepenakmu kowe. Teng pundi? Petruk. Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nunduk karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung Panakawan kok melungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sinuhun Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula tur upama ditelusur babakan sejarah.
Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora sak gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong boto, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Badan semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Saniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikolahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sakmenika pun mboten jalan. Sakmenika menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah ngumrembihake tangan jangkake suku pikire gelem diolah niku napa-napa bakal kelakon mung kari gelem apa ora tembunge keset apa ora nek keset ya dadi wong rekoso nek ora mesti entuk dalan rejeki niku tumrap kula ngoten diare Petruk sak dadi moden ya Tru nek mejang gleling ya Petruk iki tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat duh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa. Kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur. Ngerti Pandhawa endi? Lah kok wau muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwih becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe kejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora diwaton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan kejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu teng pundi pampane wong neter Katidayan. Lho wani lanang karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba Petruk kowe metu jaba dhisik sampurna ning masalakan aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng menika sahabat kula sempat kriwikan dadi kerojokan keguyon dadi tangisan upami mekaten malah menika tumrap kula Kamasang Yogya katuju ing nginu lha ripun kados pundi paduka paring dawuh mekaten lho Petruk kaliyan Bagong menika
awon tanpa warni menika kegiatanipun para Pandhawa. Kula sampun matur menawi Pandhawa menika kinayoman piyai kalih nggih menika pun Kresna kaliyan pun Semar. Monggo Semar menika kagungan putra 3, Gareng, Petruk, Bagong. Nger menawi badhe nyerakaken Semar kedahipun dipun ginakaken srana ingkang alus jalanipun. Anake dipateni sik. Mengkene anake dipateni Semar nelongso. Menawi Semar nelongso piyambakipun tentu sakit. Kembange wong sakit menika pecah. Semar pecah kantun mejahi Natandrawati, Natandra mati kantun mejahi para Pandhawa. Lho, menapa mboten jenius? Sampeyan iki ngomonge kaya sak kepenake dhewe lho. Kula tuntun sastra nungso pawarti werta mansengkuna numpak kreta kula terus nungso pawarta mansengkuna sedase atos kula nungso pawarta lho. Pamanadyan putra pun Kartomarmaja madhung dawuh, paman putra pun Swatamaja madhung dawuh. Lah Bat. Bapak Dalya Cekul dan keputra pun Durmagati madhung dawuh, Bat. Kepripun kabali? Wonten pawastos napa kula madhung dawuh, Man? Kula pun Citraksi nyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare wonten Bapak Paridamel menapa, Man? Kula ngangolongaken jonggon nilingaken karo mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le rembugan jroning pasewakan ora ana kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul anusuli. Sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal Praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak telung candra. Rekake takon ngalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya kulup Dursasana. Walah, nggih, Man. Mboten ken kantru sulun awi nderek udu. Napa sing didhawuhke pawon lamun sendika ngestakaken dawuh mangkata dina iki lho nggih ngestakaken dawuh. Petruk Ndara Surtayu ya enten apa Gusti kula entosi Dede Kurawa sing kula tenteni sanes para sata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhing kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar Praja Ngamarta. Petruk nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa. Gedhe niku tak pateni Petruk. Kagat risang kapirang uri nangkul kinempit kempit dosang regnaning bawana Wilasar ora ngerti sangkan marane lha kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula ora usah dadak kowe bangga, ora usah dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sikil bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan aja mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni apamu? Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margalayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya.
pasti dening aku ngono kawan. Gong. Ngantel jasmu. Ora kok. Kuwi ngopo ya, Gong, kok matane abang. Mendem ya. Oh, ayo mulane. Aku nek ora ngene iki ra wani, Tru. Ngombe apa ya? Spiritus. Ana saiki ora ana golek minuman ora ana. Spiritus tak kake Coca-Cola ombe. Lelenen iki. Waduh, sepayah kowe. Kok kene, Tru? Iso kan leren ngono. Wong arep perang kok dadak gedhekke ati ngono kuwi ora entuk kon gedhekke ati. Oh, kapokmu kapan kowe? Ayo. Haji kono. Ngopo kok malah muring-muring dhewe? Asma lasirun mah mlaku-mlaku. Lasirun iki sapa? Tukang eson. Ora tunggu son mlaku-mlaku ndasa asikanan. Kowe sapa-sapa kok? Asma. Tenan. Tenan. Ayo kesel yo. Dadak ombeni barang ping arep perang Karto Marwa dadak perno-perno. Ora sampe mlak trajangi dhewe le. Oke. Hati-hati ya, Tru. Ana kira-kira wae ala ngomong aku sae. Oh iya. Ana sing ngene ya. Ora harus sapa. Ah iya. Ora pandang brutu. Apa? Pandang brutu. Pandang bulu. Waduh, mau tenan aku, Tru. Ya ora usah maju, tak maju. Soalnya aku nek konangan mata keplak yo kok. Wong luwih rapi kok dienggo. Ulung sawangan. Sawangan aku. Ora dari namane, Tru. Ngono ae dari namane. Ya wis ngono ae dangdut wae ning kene rasa perang. Nandang. Wah ya. Ajiker aku ditinggal dhewe. Awar turu ning pangkone sinden-sinden. Njur sapenake dhewe ora. Arep ngosek-ngosek ning kono. Ben awak pengen. Ya. Lah trajange dhewe le. Heeh. Hati-hati ya, Tru. Ya.
bocah kula man. Petruk sepriki mboten sesuda kekuatane. Ning malah saya mempenge mboten kanten-kanten kula sumanggaken. Kowe iki pangeran pati kok kalah karo Panakawan. Nyatane kawon diwul menapa-menapa kawon yo kalah ora sedak kok omong. Wah, edian. Bagong perang kali kula. Bagonge mungsuh Kartomarma nggih. Tandange ngawur. Wah, wis sajake kaya wong pinter pencak ngene. Wah, wis rusuh kula mboten wantun musuh Bagong kula semanggaken. Jengklit barang sak penake dhewe. Lah dalala sapa sing urung maju iki sing arep maju? Swatama wonten dawuh. Maju le. Nggih, ngestaken dawuh Petruk. Mboten manut lan kula ajar. Wis sak karepmu pateni ya kena iki. Ning malah ngono kuwi. Niku artine napa, Pak? Teng ati kula kok loro banget. Kuwi tegese Petruk ki ngece karo kowe. Lho, ngece bab napa? Ngece nek kowe kuwi anak jaran. Paman ampun clumetan. Kula niki anak pendhita, ibu kula widodari. Widodari ning keleke papat. Kok keleke papat, sikile papat. Mbokmu kuwi jaran. Man. Ngono patih tak joto sinten. Ibu kula niku widodari. Widodari ning biyen jaran. Jaman di ngono bapakmu kuwi wujude jaran. Napa nggih? Beda mongi kok. Mula kowe sikilmu duwe tlacak kaya ngono, rambutmu kaya suri merga kowe padutan karo jaran. Aja kuwatir iki dilongkas ana Bupati Kap. Kowe melu ora? Bupati Kap napa? Lho, balapan jaran. Kowe ra ya iso mlayu to engko paman wong tak ajar to. Loro atiku. Monggo Kanjeng Rama niku crita kalih kula nek bojone niku garwane niku ibu kula niku widodari. Widodari ning doyan suket ateges jaran. Edian. Biyen ning lakoni pripun nggih, Man? Lah ya mbok. Aku ya ora ngerti kaya. Wong bapakmu Inggris dikira jamak-jamak. Napa riyen niku dereng ngenten wong ya nah. Ning bapakmu ki mbok menawa pas bingung. Usah-usah ning lakon. Loro ati. Dene ning pertapan kondange pendhita garwane widodari. Jebul ming tukang narik andong. Haya kuwi. Bahas apa iki? Bahas apa? Mboten bahas napa-napa mung genahke kok. Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Sampeyan niku wong tuwa napa bocah? Lah nggih wong tuwa semene bocah entek-entekke kempongan. Ngerti sotama niku bocah ora ngerti ora ndunung kok mang dunung-dunungke. Ngerti sotama niku ora weruh karo kanan senatane kok mang weruh-weruhke. Sampeyan seneng nek kula kepirangan? Ha. Sampeyan bunga nek kula isin. Iya. Oh, endah-endane patih sengkuni. Ngerti kancane wirang malah dipirang-pirangke, malah digejek-gejekke. Petruk Kantong Bolong. Kowe aja ngino araku. Aja ngecek karo Sotama. Ayo. Begawan Turna tandingan legane atiku. Wah, kowe iso menang karo Begawan Turna. Bumi langit tangkep Petruk Kantong Bolong. Kuprok. Kono guyu kono. Bahagia. Hah? Sukacita kowe.
Nek ana wong kepirangan kok senenge ora jama-jama penyakit ora. Ayo Petro. Adu ato sing balung mleting kulit. Yen perlu kowe nggawa pusaka. Pusaka apa? Aku ora bakal wedi. Ayo ponokan, masuk kene atiku. Tubrok. Tubrok. Isih mentem. Tolong rungokno. Wong mumet sirahe kok yo dadak melu ngecil. Oh, pancen penyakit kabeh. Petro ya penyakit, Bagong ya penyakit, gugu karepe dhewe. Iya. Dobrak. Halo. Ditirokke nek jarane jengking. Jengking dasmu kuwi. Penyakit ora. Oh, senengane kok ngece arek. Ya Petro. Kowe ngejak apa? Kuat nadai Kiai Cundha maneh. Oh, nglakon meguru karo kowe. 20 tahun keparat. Tubrok. Dobrak. Siamene malah ngejak setar balapan jaran. Aku ki gumun karo Petro ki. Biyen sik ngabari sapa ya? Kok iso ngerti? Ponokawan mongko ora ngerti jaman nom-nomane Kakang Prembanduna. Iya. Oh, pancen Perot. Ngece karo aku sengkuni Perot. Kose to. Sampeyan niku ece-eceran ya ece-eceran aja nyandak sak dhuwuring tenggak. Perot yo men. Wong sampeyan yo eleke kok dadak pendhita kok irunge kok manuk bedet. Ya men, ning ora Perot cangkeme. Ning ora bedet irunge. Ning ora Perot cangkeme. Bedet Perot. Bedet. Bagong tak linggis dase tenan kok. Ora ngerti perkara kamu ni bedet-bedet dengkule atas ora. Lho, Bagong ngerti nek sampeyan iki pendhita kaya manuk bedet. Ya bedet sampeyan Perot. Bedet. Tetrat. Arat. Durung muni kok wis diwangsuli ora. Aman cepet-cepetan ora. Perot. Oh, cah adil kae nek mrene ngece sampeyan nek merono mece kula. Meneng-meneng. Nggih. Diem. Nggih. Anggere sing ngece tendiangi sampeyan. Mboten, Mbak. Petro. Ayo. Mrene yo. Tandang ana bedet. Aduh. Syukur. Ayo kowe ketuntu ora. Ora gelem mundur nang padukan kabedetan. Piye ya iki? Sik tak raup sik dipate. Nggih. Ndak ketuntut terus ora. Nek sampean mboten raup, kula percaya malah mangke sampean ming munamuni bedet terus. Mergo sampean niku gampang eling-eling kata-kata sing pun mangucapke. Mergi nek mboten sampean mikir mboten dadosaken Perot ing Penggar. Iki iso bebayani mergo nek sampean maju rambeto Kiai Perot. Aku gak iya ta iki. Ora raup. Sik ta, lagi kula nggih raup. Kula yo klera-kleru e. Ame raupe kok genten sampeyan iku ngerti ora nek raup niki banyune bedet banget. Lah. Sampeyan madiri kok mengke ndak ketularan oleh kula Perot. Aduh. Gugu karepe dhewe panas wae jajaran. Petro ketiban Kiai Cundha maneh ora jeblok ketemu aja tukang. Oh lah, Kawan Durna kok ngamuk tenan. Nggawa Cundha maneh.
murukmu biar kaya ngono kae. Gong, le, mlayu le, mulih ayo. Mati tenan ae. Petruk. Nggih. Oh diar. Rono ketemu Durna, rene ketemu Sinuwun Mandura. Petruk kantong bola. Gawe geger negara Ngastra, menungsa wokan. Glandang ning kono. Kelungkung. Ngopo to Mas Rono mari-mari adus kono. Kita gebyure ndas Putra. Sapa itu? Dursasana. Udu. Ngawur. Sinuwun Mandura ngono. Hah? Sinuwun Mandura. Wah, mati. Gong. Sinuwun Mandura iki Sinuwun Mandura. Hah? Sinuwun Mandura. Asem iki krungu Kartomarma. Wah, selip kupinge ora. Sinuwun Mandura to? Mati awake dhewe. Hah? Mati. Kok iso? Durna saka kono, Sinuwun Mandura saka kene. Kono Cundamane kene Nenggala. Waduh. Iya, Tra. Ayo sembuh. Pasrah wae. Ngopo Gong kowe iki? Malang, aku seneng mujur. Malang ya ora kena. Apa nek mujur? Lambemu ora Petro, nun. Saka ndi? Saka Ngastina. Lho, ngopo Ngastina? Diutus karo Abimanyu. Abimanyu aku ngutus karo kowe. Nggih. Wis seru ya omongane, Tru. Cetha nesu iki. Du pandasmu kowe. Anggrana sedyanane ngono. Tulung sawangen. Oh kuwi iki pantai layar. Aku lagi nyiptake bedayane ora iso rampung tak pentaske ya terus. Ya. Ngopo Ngastina? Ditut karo Abimanyu. Lah ya Abimanyu ngutus kowe ning Ngastina apa? Panjenengan boten prisa to? Ora. Ndara Pandhawa niku pun tigang candra kisah saking negari Ngamarta. Lho. Pandhawa wis ana 3 sasi nang kono Ngastina. Ngamarta. Nggih. Lah kok aku ora krungu kabar? Mboten ngerti wong ya niku lelu meneng-menengan kok. Iki wis ora tintrim ya, Gong. Atimu. Lagu opo? Lan atiku dadi siji, aku mentaimu. Mencintaimu, cine aja dirangi. Blok ora. Lah terus nyuwun pirsa kali Begawan Durna. Lah ya terus ditut Abimanyu kaya Begawan Durna Pandhawa teng pundi ning Begawan Durna mboten saged paring wangsulan. Malah kula dikeroyok Kurawa. Lho. Malah kowe dikeroyok Kurawa? Nggih. Lah terus dadi perang. Ning sepira to banggane Kurawa? Nyatane kula ya iso menang. Lah kok kowe iso menang kok mlayu-mlayu ki opo? Begawan Durna sajake ajeng mentala kali kula sinuwun. Mentala piye? Begawan Durna mentala kali kula dheweke nggawa Cundamanik. Kula ajeng dipateni kalih Begawan Durna. Wah, panos maning cacaran sekretane Bawana. Begawan Durna arep mentala mateni karo Petruk kandhang bolong ora lumrah manusa iki. Oh setan kowe. Gong kowe iki ngopo to?
Ora nyeneni kowe to? Ora. Wah, tak kira nyeneni kowe. Tiwas tak getak. Wah, ngilangi dramatik kowe cenah. Bagong apa? Bagong. Panjenengan nusun-nusun dikira ndukani kula, kali Bagong digetak. Wo, lah ngempatke karo lafale. Ora wete karo kalimate keparat. Nggih. Terus pripun? Minggir Petro. Cundha maneh mungsuhe Nenggala. Nah, rame iki. Prabu Mandura. Nggih. Nglika Kyai Nenggala wonten menapa? Nggo ngembari wong tuwa sing kurang gawean nggawa pusaka tengah-tengah awan niki arep ngapa? Arep ngapa sampean nggawa pusaka? Anu namung mlampah-mlampah nggih. Mlaku-mlaku pripun? Tange kelakone wong nggawa pusaka ping mlaku-mlaku karepe piye? Mesti ditamake wong. Iya, mesti ditamake wong. Nek ngoten ku ya arep namake Nenggala ki ning diadane menungso. Lho, sinten sampean? Lho, lepat kula napa? Sampean nggawa pusaka kula nggawa pusaka. Rasa kok yen gunung diduwa piye? Mboten nggih. Kalah gedhe. Mboten kula sampun ngakeni kelepatan. Singgahke. Singgahke. Dilebokke. Dilebokke. Kowe. Diwerangkake maksud kula. Oh nggih. Wis malah konangan kaya ngene. Wong tuwa sampean niku kula ngerti, nggawa Nenggala arep mateni Petruk to. Nah, sing nggawa Nenggala sampean. Cundha maneh ajenge mateni Petruk to. Sir kula ngoten. Sare kula tak takon karo sampean. Nggih. Petruk niku sapa? Petruk niku Pandhawan. Baladewa niku gedhene semen iki tau tate diwong karo Petruk. Baladewa niki iso dadi ratu mergo labuhane Petruk. Baladewa iso mukti Wibawa Cakrawati bau dedom niku mergo labuhane Petruk. Dadi nek ana sing arep nyekara karo Petruk, sing arep gendak sikara karo Petruk, sing arep tumindak ala karo Petruk, Baladewa ora trima. Nggih, leres menika. Petruk nika ya gedhe labuhe tumrap Pegaringan Mandura. Petruk menika ya gedhe labuhane tumrap Paduka anak Prabu Baladewa. Mila sapa sing arep mateni karo Petruk padha karo wani karo Sinur Mandura. Lah, sampeyan ngerti? Ngerti. Lah kok sampeyan arep mateni karo Petruk? Kula mengajeng mateni lampune Petruk kok. Mboten Petruk mengajeng mateni lampu ngarepan omahe Petruk. Lah kok dadak kok cundha maneh? Nggih namung kagem Girigoda dhateng Petruk kemawon. Anu mobil arep cepet-cepet Petruk. Ngopo iki? Arep tiru-tiru sampean. Ning kata-katane ora cetha. Ayo Bali. Bali mboten Bali sampean gawe nesune Baladewa. Kula teng negara Ngastina digawe kagol ati kula. Kula sowan dados saka negara Mandura tekan negara Ngastina digawe kagol ati kula. Teng mriki ajeng manggawe kagol. Napa kira-kira bukan turunan wani karo Baladewa? Langsung kan bangsa mawon. Saiki kowe bali, nggih. Sing kurang gawean ki Abimanyu. Lho, lak utusan kali kula kok. Lah iya. Mesine utusan karo kowe kuwi golek pendhita sing luwih ampuh. Golek pendhita sing didaya. Aku kuwi saben dina campur karo Begawan Durna iki kapitayanku sithik karo Penemban Durna. Lah kok dadi dadak utusan sowan Begawan Durna ki nak ngececeh wektu to. Oh nggih. Mangke nek sinuwun utawa Ndara Abimanyu ngganggu kula kan matur pripun? Omonggo yen to Abimanyu kon pasrahke perkara iki kalian bapakmu. Lho. Bapak kula? Iya. Bapak Semar? Iya, Semar. Semar ki arep pemimpin derajate ngaceplik kuwi Panakawan Batur nanging kae Dewa Ngijawantah. Kae dhisik Sang Hyang Bathara Ismaya. Moga Semar ora ngerti menyang didunungi para Pandhawa. Mula nek nganti Semar ora iso ngandhakake menyang ndi lenggahe para Pandhawa.
wajib Abimanyu ora trima marang Semar Badranaya. Oh nggih, mboten ming Abimanyu, kula bapak, kula barang ora bakal trima. Karo bapakne Semar nek pancen Semar niku wong ampuh tenan ya, Kong. Oh iya ta kok. Oke. Ya. Sing ngintip. Nek ngoten kula nyuwun pamit sinuwun, sing ati-ati aja kaya bocah cilik niki matur sembah nuwun. Bapak menika sing Sanghyang Bathara Ismaya. Bapak menika dewa Ngejawantah ngendhalipun Sinuwun Mandura. Bapak tertentu pana wonten pundi lenggahipun para punden Pandhawa. Malah Ndara Baladewa paring dawuh, kowe matur karo Ndaramu Abimanyu, Tru. Kon masrahke perkara iki marang Semar. Nek Semar ora saguh, nek Semar ora iso ngaturake menyang lenggahing para Pandhawa, kowe ning Mandura omong aku, bapakmu tak ajare. Ngoten niku Gus Ndara Abimanyu. Nuwun sewu, Den. Lah kok ngoten ngendikaning ingkang wa ing Mandura. Siwa Semar ora usah dadak selak marang kewajiban. Oh, ngerti lamun Siwanaya Ntaka mlebu pamonging para Pandhawa. Ndak kira Siwanaya Ntaka wis apal marang lagak lagu lan lagyaning kepunden Pandhawa. Mula paringa dawuh menyang dilenggahing para Pandhawa Siwa Abimanyu ingkang basal sumusul marang para Pandhawa. Nuwun sewu nggih, Den, kula mboten ngertos sewa semanten. Sampun kinten kula badhe wisuh lumuh ngentasi perkawis. Den, awi mangtutke laku jantraning Semar kula kanthi mlebet wonten telenging Wanawasa ngupaya ingkang Rama inggih menika punden para Pandhawa. Mengkono Siwanaya Ntaka nggih, ya yen pancen kaya mengkono ayu. Anakmu aja ning keri tutun tak laku ning Abimanyu. Monggo Gus kula dherekaken, Den. Wah. Barep kakangku. Aja mbok kira aku aning ganggu nggonmu nglakoni tapa brata. Nanging kadreng nggonku kepengin ngerti. Wiwit budal saka negara Ngamarta, barep kakangku ora taren apa-apa. Ora paring pangandika apa-apa marang adimu. Malah saiki mapan ana ing tengahing alas wis pirang-pirang candra suwene. Baru kakangku ora jugar nggone nglakoni tapa. Sediamu apa lan karepmu piye? Yen pancen mengko apa kang dadi karepane barep gambuh karo apa sing tak pikirake. Mestine aku ora bakal selak. Bakal nyengkuyung karo wadeking bareng kakangku nggone nglakoni tapa ning telenging alas Koko Rabu kepareng Mbah Baruna dhateng ing rayipun Arjuna samangke menawi sampun pono menapa ing sampun paduka lampahi tartemtu ingkang raya nyengkuyung dhateng kersa paduka Kanjeng Koko Rabu. Nun sewu Koko Prabu kepareng kula semadhong dawuh ingkang rayi. Nggih Koko Prabu. Menapa to ingkang ginayu dening paduka Kanjeng Koko Prabu teka paduka ngawon nglampahi tapa wonten telenging wana Pringgalaya mriki? Barep kakangku. Daging paduka kinarya lintu menawi ngantos kula mboten nedha dinten menika kula badhe wejah. Nadyan tekaning mati bakal ndak wujuti. Arjuna kula wonten paring adhawuh pun Kakang nyuwun ngampil curigamu Koko Prabu badhe menapa? Wis to Yayi aja dadak syadi. Ngregon-ngregoni Puntadewa kene Yayi mara gage paringna gunjang ganjing langit kalap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ing manuk Garuda wonten dawuh mara gage wis padakno ora bakal laku wegah nglakoni perkara iki. Mbok menawa kanthi kaya mengkene memungsuanmu lawan manuk dara bisa rukun kowe bisa golek pangan liyane manuk dara ingkang dadi mangsanmu yata laruta saking godha sang kura-kura yen namutasa sang Sri nyandak ukiraning curiga nengki sang Puntadewa nalika semanten ing pangajap supados tumindak adil lawan manuk Garuda buah manuk dara ingkang sakmangke Garuda diamangsa dhateng wujuding manuk dara dinumpangake wonten ing sela wujuding kajeng ingkang saged kinaya nimbang awrating manuk dara kelawan daginging Sang Prabu Puntadewa sigra tinancepake wonten lengen
den geret mangandhap temah muncrat ludira mancur kaget Sang Werkudara wau. Oh Koko Prabu Dres kang ponang ludira temetes wonten ing siti madaning Bantala parandene datan ngraos sakit Sang Puntadewa sigra nyandak lerepaning daging ingkang wis bineset dening Sang Puntadewa tinumpangaken wonten ing kajeng ingkang riyaya tetimbang barandring mangke tasih ketingal awrat manuk dara sigra datan wigih ringa-ringa nyandak curiga den beset asta ingkang sisih kiwa mengandhap ngantos dumugi tlapakan katon malerah astaning Sang Puntadewa wau. Asta kekalih abrang branang kebak getih krana kecalan daging Sang Puntadewa tinumpangaken wonten kajeng ingkang riyaya traju parandene kalaning jagat gayaning para dewa kaya isih abot manuk dara ingkang samesinipun awrat daging Sang Puntadewa parandene mangke jroning gumun ing batos angu padi adil lan bener Sang Puntadewa sigra nyandak ponang curiga den tancepake wonten ing pupu den geret mangandhap ngantos dumugi dedengkul katon katingal wus ora jegjeg jumeneng ing Sang Puntadewa parandene datan wonten pesambating Sang Prabu Darma Kusuma. Pupu kiwa tengen bos beset dening Sang Puntadewa namung katingal inggih menika wujuding suku ingkang abrit krana kekebakan getih parandene samangke tasih ketingal awrat manuk dara kaliyan daging Sang Puntadewa saya datan kuwasa Sang Werkudara wah barep eling. Wah, aja mati mergo kowe ngeboti nyawane manuk dara. Koko Prabu kula nyuwun wangsul curiga. Koko Prabu mugi kula panturi maringaken. Wah, barep aja edan. Pantok puntaning tekad Sang Puntadewa. Asta suku parandering mangke tasih awrat manuk dara sigra nyandak curiga. Den tancepake wonten ing padharan sumembur punang ludira dawah kalenggak sirna margalayu Sang Darma Kusuma wau. Suram Dewangkara kinggen lir
ngoswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu umeko jamrat nyomaratani ing Werkudara guru agekku aja kuwatir kang dadi atinira Arjuna kula wonten maring adhawuh ngerti yo lamun ingkang dadi Garuda mau yekti panjenengan ulun wondene ingkang dadi manuk dara mau Kakang Pukulun Bathara Narada ingkang wis sarembug nedya nyoba marang lair batine kadangmu pambayun ya kuwi si Puntadewa. Wah nanging barep kakangku wujude nganti kaya ngono. Wah saiki malah tekaning pati mboya tekaning pati ulun ingkang bakal ngusadani kelawan kadang kita Darma Kusuma. Wah Bathara Guru kakekku mangsa Baranga. Sembah bekti kula kunjuk Pukulun Puntadewa mboya ana titah ingkang penggalihe ngungkuli kelawan kita kulub wayah ulun Darma Kusuma sayekti netepi kelawan kondang ngumandanging Nalendra Ngamarta ingkang lila lair lan batine lila lawan pati mungkin arya mbebantu marang sak pepadaning urip mula ora jeneng aneh lamun sira tinengeran kang ludira seta Pukulun sedaya namung nindakaken jejering kewajiban ingkang wayah minangka dados titahing Bathara. Wah, dalah kok dadi kaya ngono. Ora ana manungsa apik-apike bebudane ngungkuri si Puntadewa mula ora jeneng aneh. Yen to jenenge Puntadewa, Punta kuwi luhur, dewa kuwi wis ngarani keluhurane wae ngungkuli para Jawata. Mula kang sangka kuwi nggih apa ing kita lakoni jroning wana Pringgalaya sayekti anggaduh kanugrahan sira ulun paringi priksa lamun sejatine Jawata bakal matedhakake wahyu ingkang wingaran Wahyu Pura Kencana apa ta werdine ya mung jeneng kita ingkang bisa mangun sawijining negara